يا معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا لعلكم ترحمون. Alhamdulillahilladzi ja'alal aulada fitnatan lil walidin fa wajaba alaihim tarbiyatahum wa ta'limahum umuradinihim liyanfa'u fiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'utsu biddinil qawim. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa tammu bitarbiyatil auladi wa ta'limihim. Allimuhumul khaira wa adibuhum bi an ta'muruhum bil khairi wa tanhahum 'anil syarri. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, monggo kita tansah ambudidaya netepi takwa utawi ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tegesipun bersaha nindakaken dawuh-dawuhipun lan nabi awisan-awisanipun. Lan monggo kita gatosaken malih bab tarbiyah utawi didik dhateng putra wayah. Monggo sami langkung telatos lan tanggap dhateng perkembanganipun kita arahaken dhateng perkawis ingkang sae menggah agami supados ing tembe wingking estu dados penerus ingkang sholih lan sholihah, maslahah kangge agami bangsa lan negari, khususipun kangge tiyang sepahipun. Amargi Allah Ta'ala sampun dawuh, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum ahlikum naran wa quduhan nas wal hijarah. Artosipun, he wong-wong kang padha iman, padha ngreksaha sira kabeh marang awak sira kabeh lan ahli sira kabeh saking geni neraka kang urup-urupe saking manungsa lan watu. Lajeng dipun tafsiraken kados kasebat ing kitab Tafsir Munir, allimu anfusakum wa nisaakum wa auladakumul khaira wa adibuhum bi an ta'muruhum bil khair wa tanahum anis syarri taqwahum bidzalika naron. Ingkang artosipun ulangono awak sira, bojo sira lan anak sira kabeh ing kebagusan, lan ulangono tata krama kanthi perintah kebagusan lan nyegah saking barang mungkar. Yen mengkono ateges sira padha ngreksa ahli saking geni neraka. Mekaten maknanipun dawuh dalam Gusti Allah Subhanahu wa taala, mila migatosaken putra wayah ingkang estu punika dados kewajiban ingkang boten enteng. Putra wayah punika minangka amanah saking pangeran
ingkang kedah kita kula wentah kanthi saestu-estu. Kita arahaken dhateng kesaenan putra wayah punika dados fitnah kagem tiyang sepahipun menawi tiyang sepah saged didik lan ngarahaken dhateng kesaenan insyaallah dados penerus ingkang sae lan junjung dhateng martabatipun tiyang sepah wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala lan ing tengah-tengah masyarakat. Suwalipun menawi putra wayah dados tiyang awon mboten sae kita minangka tiyang sepah ugi katut angsal kapitunanipun lan sedaya kala wau ingkang gadah peranan penting inggih punika tiyang sepah kalipun. Monggo putra wayah kita sedaya punika dipun arahaken perkawis ingkang sae langkung-langkung wonten ing pesantren, ngaji kalian sekolah kalian ngaji. Mugi-mugi dados putra putri ingkang saleh lan salehah dipun kolaken tiyang ingkang bejo donya bejo akhirat, selamat donya selamat akhirat, mulya donya mulya akhirat. Allahumma amin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat wa dzikril hakim innahu wal barrul rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum ahlikum naral lati waquduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghidabun syadidun ma hum yaf'aluna ma yu'marun wa qur rabbi fir warham wa anta khairur rahimin.